Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Hanifah Adisti, absen 17. Ajeng maosaken pawarta berjudul Udan angin sebabake kerusakan ing sejumlah titik ing Surakarta. Jawah dipun naweni angin kencang ingkang nempuh hampir sedaya kinta ing Surakarta ngakibatken macem-macem bencana. Ing antawisipun yaiku 10 wit ing Kecamatan Serengan dina Selasa. Kepala Posko Lapangan ing Balai Dusun Mawar Kecamatan Serengan Mayor Infantri Yusuf Pratama nginemaken menawi dampak saking jawah angin kesambet yaiku 10 wit ambruk, 5 griya terdampak, 4 titik jaringan PLN rusak. Uga fasilitas umum wujud gedung sekolah kambrukan wit. Salajengipun saking rapat kawates kalih BPBD Surakarta Kersah Muspika Kecamatan diputusken pengarahan relawan dhateng lapangan dipun wontenaken. Ket Jemuwah enjang ngantos sonten. Akhiripun dinten niki Jemuwah makempal relawan saking Kecamatan Melati. Tindak ingkang dipuntunindakake slaka mayoritas enten griya warga ingkang terdampak, lajeng uga askah Radin ingkang ketutupan wit-wit. Ngandika Yusuf. Ngantos Jemuwah siang, Yusuf ngabaraken menawi boten enten laporan korban jiwa. Inggil kedadosan kesambet, pihak pun sampun numindakake upaya antisipasi kanthi secara rutin numindakaken sosialisasi dhateng kampung-kampung nawi numindakaken pemangkasan wit ingkang dinganggep rawan. Kendaline nalika saking warga enten ingkang kewratan menawi wit dipangkas. Alesane punika sumber panahan ekonomi piyambakaken sedaya. Tuladhanipun wit linjo ingkang dipunikaken konjuk manamahan keluarga bajute. Miturut daya sementara ingkang katampil pihake, kecatet kanca ing Kintal Surakarta yakni ing Lawejen, Jembres uga Pasar Kliwon masing-masing ngalami wit ambruk, uga kabel PNN ingkang pedhot. Salajengipun ing Kecamatan Banjarsari yakni ing Kelurahan Timuran, wit ambruk ngembaripun kalih griya warga. Sementara ing Kelurahan